Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sokalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasa kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartoslebor kuwi sing maju? Kartomarmo Kartoslebor jengkulmu mlocon. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar.